Ah, legek-gekugek sadulita mel. Ndara kula, Den. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tibos padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tibos padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, Siwa Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu Tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu Tampanana Raden Janaka ku ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Raden Gatotkaca ku ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu Tampanana. Nggih. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha tananaya kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewah niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta, mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samures eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Bondo. Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wong dene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan lawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh
bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndorowati Kakang Nayantaka. Narika den prayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani. Ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula. Kakang Semar, aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar, aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Hanoman ing Kendari Soto bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakayaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar, senet wonten dawuh Rama, wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den, kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Nala Gareng Petruk Bagong. Dalem Pak, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sedake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Rang ya. Oh. Ngopo? Didhawuhi bapak kon nderek sampeyan. Wah, ngeribet laku. Lah pripun to? Supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis isa prapta ana ing negara Singgela. Napa kula ora dianggep ora duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Aji Bandung Bondowoso, kula duwe aji Maisa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarepmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Sewu, nuwun amit pasang Kalimantabe. Sampun kinten kula cumalena. Karana nembe sepisan menika kula sak pejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kaget manahipun ingkang abdi pun Bisawarna. Wah. Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura.
mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Satria Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Kowe lah dalah. Lah. Persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang luwes lair batosipun, ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemah sami kedanan Kanjeng Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun teng ingkang menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satria Madukara. Raden Janganangka. Yu Petro abdiku. Kula Petro sinuwun. Ki Lurah Petro nggih. Kowe lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petro anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angga loro uga salam taklime Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Kula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Aduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awol. Panjenengan Raden kula aturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestoke dawuh sinuwun. Dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Mriki lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bala lintang dadi pengantu-antu ning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Waduh, kunapi? Mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara. Ah, dalah perkencang warudayang pak pong.
Bobol kali codhe sapa sing gawe? Arjuna Sowandi. Inggih Kakang. Tumunten ngatimbalan menawi gatosipun. Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa? Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin nunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura. Wale-wale menapa mung didhawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan nunjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparengna sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klebu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Boten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi. Mila kelanana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pecah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas. Waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun. Kakang Radu teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Di, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan boten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah men disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke panjenengan kok mboten maring ngampil gamelan Lukananta lan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kririkan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Di. Arjuna ulun maring adhawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Bae bejane adimu Winala Gareng. Nggih matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Kanana kejobangat atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya. Mengkulun ingkang bakal dawuh inggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tadhit apa ing kita aturake. Kayu klebu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit Kakang Rada. Punapi? Malah kula piyambak ingkang cedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur Di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klebu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kelawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya, Siwanoman. Kaliyan Bagong. Iya, Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Ki Lurah Bagong. Nyok. Malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wilah iki Lurah Bagong ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Ora ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman, wonten dawuh. Aku
aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi utus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabegyaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya mahas kesaenipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kang Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nasra-srahan kethek putih ing kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono ta mong. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, terus pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika Awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, tunggal bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa aturi anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Iki apa Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu. Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbung. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Kakang Semar, kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya, matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Yayi. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget.
kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo. Situ Bondo, situ sini. Kleru e. Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werkudara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Wis barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jek tunjun. Lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah ning ketok dawa banget kok. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok to. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna. Yo mlaku gong. Yo jujug Ndarawati yo. Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi ra tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora mantra-mantra. Meh wae Jambi Sinigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Dipari Jata Kencana Gamelan Lokananta sing nglarape adhiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking Negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit dalah. Lara temon bejam. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dituthuk sirahe. Rasane ana semanding Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saha panguwasaning dat kamur wedhat. Nggonmu mangun bali wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnanku. Indang lara temon nyata kowe kang dadi kegantilaning atining pun kadang wong ayu.
lho. Lah iki ra Abimanyu to, kasinggihan wa. Oh, la edan. Wong tua-tua do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senen karo Endang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segoro jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kowe Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Oh, kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senen ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutu. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene kabeh iki dareng apa? Kok ya kok iki ya ngopo to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedane pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, wis senengane sok. Ki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparingi. Ki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedang. Heeh. Udawa iki wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 ta iki. Ketok soalnya apa Udawa. Iya ada. Sopo kae Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra tak aturke sinuwun Darawati ra rampung-rampung lelakone. Apa Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbaya. Ora dalah karepe. Wah, dalah. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu Loro Temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Senen takon karo Ndang Loro Temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebarang aku isih kaya Prabu Jayadana. Bae. Meneng ora? Wah, ajan. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Balekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni piye mau? Ora sastro-sastro. Kok Prabu lha tulis sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa tak takon. Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyatane Semar derajate ngacepule iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santaipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar ngene golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik.
Kula niku ya anggepe Suprana Sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke ora. Kok kowe. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Senen menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Senen menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang lara temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali yo. Ora Bali ae. Biar. Paripurna Den, yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning gati sura sudrajaning kang ret Soh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makare rahayu sami pinanggih Ndara. Yo Semar.